Setiap detik dalam video ini adalah jejak kebaikan yang pernah beliau ukir. Sebagai bentuk cinta dan kerinduan kita, mari luangkan waktu 1 menit untuk mengirimkan doa terbaik, khusus untuk almarhum Ki Seno Nugroho. Al-Fatihah. Tak kandhani lelakone alam padang kuwi sedilo lelakone wong urip ning jagat kuwi paribasan ana wong nyebutake mung sak geblaring atin nanging lelakon saknyatane kuwi dumadi ana ing lupa boko tegese ana ing alam boko kono yen tumindakmu ning jagat kuwi tansah sasar susur demen ngendak gunane jalma tumindakmu antara budimu candala sesuk nggonmu nyaur ning panane kewuhan tak kandhani kewuhan nggonmu bakal nyaur kan wurung apa bakal nampa masiksan ing nangka pangapura nanging yen kelakuanmu ning jagat tansah temen ati suci pepayung budi rahayu Jalan cepat kelakon panunggayu kawurung kasampurnan kawurung panunggal bakal tak enteng aku batiku dono bapakku parimut surem-surem Tiwangkara kinggener mangoswa kang layon Denya ilang kang memanise wadananira layu. Oh. Kakang Semar, kula Den. Janaka wis maju ning pabaratan ngewangi karo kridaning Sipur Kudara. Nggih. Yen Janaka ora usah dadak tok awat-awati mergo aku wis percaya marang kadhedeaning adhiku lanang kae. Nggih. Semono uga kowe Petruk, nggih, kersane. Sing dadi petunganku kejaba mung anakku lanang ing Pringgondani si Gatotkaca. Merga dheweke wis ngawruhi lamun adine larang Si Abimanyu wis tekan ing pati. Ndaramu Gatotkaca nek ora tok jagani, mengko nek nganti nglimpekke ibune maju ning pabaratan, iki mengko kriwikan dadi grojokan Semar. Kula jaganane, kula jagan. Arep sidhem permanem. Tanana sebawaning walang alisik ana ning kekayon tanobah prabancana datan lumampah amung kabireng swaraning canthuk ingkang punya ing balumbang candrane kaya samya klenengan madyaning toya lamun adawah padha kaya suka pasemon mring risang kang lagya pinarak lenggah nalika semono ingkang lenggya pinarak lenggah madyaning Pringgondani lenggah dipil sisih kilen piyambakan tan kepareng kairing sangyaning kula wangsa menawa madyaning wardaya ngrasa ingkang katon ana padoning netra amung ingkang rayi satra ing Plangkawati Raden Abimanyu lamun tan bangkit ana wekdal kang prayoga kinarya bebela ingkang rayi Raden Harya Tetuku amung tansah gereng-gereng lir sardula wikrigita. Sakedhap-sakedhap ingungak dening Kang Ibu. Putring Pringgondani Kusuma Ayu Dewi Arimbi. Kaya mangkono pangudas marang Indra ingkang dereng kawijiling lisan. Anakku lanang wong Jarot. Anakku lanang wong Gedhek Gatotkaca. Lho wonten timbalaning adawuh Ibu miji dhateng ing putra pun Gatotkaca. Anakku lanang Ger. Anakku lanang wong bagus. Ndak sawang jroning pasuryanmu lekering wedana. Jaiting netramu kaya wis rongeh. Gunmu disingetake ana ing Pringgondani. Menawi bab menika babar pisan boten Ibu. Nanging raos kula saben-saben kula emut dhateng kadang kula Yai Abimanyu. Ing raos sampun boten remen gesang wonten ing bebrayan agung. Kados boten gina anggen kula gesang dene jejering satra ingkang kedah cancut nglampahi darmaning satriya. Tetela dinten mangke raos kula kados dene wastra lungset ing sampiran boten wonten ginanipun. Ingkang putra gesang wonten ing Madyapada Ibu. Anakku nggih, anakku.
Mawantu-wantu dawuh Kang Wandwarawati. Kowe kudu eling ger dawuh Kang Wandwarawati. Aja nganti kowe ngadani pupuh sarta aja banget nggonmu mikir kelawan adimu Abimanyu kula. Yen nganti ana apa-apa mestine aku bakal dinukanan dening wakmu Ndwarawati lan wong atuwamu. Tatanan pikirmu ya nggir. Menawi kados mekaten menika luwung wiwit rumiyin kula boten gumelar wonten ing jagat. Ing atasipun sedaya sami taker marusna tohaken pejah gesangipun wonten ing Bratayuda. Teka ingkang putra namung mapan wonten negari. Lajeng kula menika jejer menapa Ibu? Lajeng ginanipun menapa kesagetan kasekten? Jebul nyatanipun dinten mangke boten wonten tumanjanipun. Boten wonten tumanjanipun gesangipun ingkang putra pun Gatotkaca Ibu. Kata dan Gatotkaca kinon kinon mapakaraka suta tekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Dereng ngantos paripurna sami balacana ingkang mlajar-mlajar ing katebian nggih Kelurah Nayantaka. Kula ingkang sowan Ndara. Semar mlayu-mlayu nggih. Sowan kula nampi pitungkasipun ingkang sinuwun Ndarawati. Mawantu-wantu mangsuli dawuhipun Kang Wandharawati. Paduka tetep kedah lenggah wonten Pringgandani, Den. Mboten kenging medal wonten ing peperangan. Saksedane Raden Abimanyu mboten wonten ingkang dipun ajeng-ajeng kejawi namung Ndara Gatotkaca. Malah niki Kurawa nrajang wewaler. Ngajengaken Senopati mongko lajeng jarak perang wayah dalu. Dene Senopatinipun ingkang wohe ngawangga sinuwun Basukarna Ndara. Ibu kula aturi damel marang ingkang putra pun Gatotkaca Ibu. Kula nyuwun palilah badhe majeng wonten ing pabaratan. Menika wonten wekdal ingkang mirunggan anggen kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng tiyang sepuh. Ibu kula aturi nglilani. Kula badhe nanjakaken jejering anak dhateng tiyang sepuh. Sampun ngantos menawi kula gesang nanging dipun cedha dicacat dening sakbaraan kula. Dicacat dening jagat. Sinengguh kula satriya jirih getih wedi mati. Ibu kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit madal pasilan. Aja anakku nggih. Aja. Aja aku ngelingake welinge wakmu Ndarawati. Kula nyuwun pamit Ibu. Kula kleru niki wae wis kula tata apik-apik aja nganti kleru. Ning wangune Ndara Gatotkaca prisa lelakon nalika Ndara Abimanyu seda. Putra-putra Madukara akeh sing nyedani Prabu Karna. Dadi runtik penggali ingkang putra Semar anak Kututna Nayantaka. Nggih ngestaken jawula. Ayo Petruk. Wah. Menapa Mbak Yu
miji karo pisuane adimu Brojo Wikalpa karo Brojo Lamatan. Adiku Di ngomongamu Gatotkaca mrujut saka gendongan wal saka kudangan mlayu saka negara Pringgondani wayah bengi miturut ature Semar yen to Kurawa ngetoni Senopati nranjang wewaler wayah bengi maju ning pabaratan mongko Gatotkaca wis ora bisa dipambengi meneh awat-awatono anakku. Oh njaluk pangestu Kakangmu. Sabar Dara. Ampun kesusu Den. Wanter dawe kengwa sampeyan boten kenging medal saking kasatriyan kok mak brubut lajeng kesah. Nek sampeyan maju mengke neneng napa-napa kula sing disalahke. Raturi nyiram mawi tirtaning kesabaran Den. Nek aku dadi Gatotkaca wis maju wingi kok aku. Ing atase satriya manggalaning yuda nom-noman kok ming dekem ning kasatriyan ki nek cara aku apa ora isin. Wong tuwa-tuwa aja taker marus milang tatu neteske getih kok sing anak-anakane malah lingguh kepenak sila tumang kendangan dengkul ki njur perasaane nendi ya, Truk? Ambuh. Ora kompak iki. Ampun gugu cintinge niki. Niki niku wong ora ngerti tatanan. Nah, Bagong aku ki kon ngelekke bendaramu kok kowe le omong malah kaya ngono. Kowe seneng nek aku keluputan nek nganti ndara Gatotkaca eneng apa-apa njur aku sing diliput kowe bungah, kowe seneng. Kowe arep ngalap warisan lemah ya. Nek aku disedani aku dihukum pati karo Ndara Pandhawa Margandara Gatotkaca eneng apa-apa kowe puas kowe. Ampun tindak teng pundi-pundi ngeden kula sing mambengi mang mesake kalih kula ngeden. Nah aku ya menyang. Satriya kondang dijedi nang Kawah Candra dirembuk otot kawat balung wesi kok ming dekem nang omah ki ngopo ming dadi robot kok. Ya Truk, Mbuh ora ngerti aku. mbok antar satra men ana kancane. Amoh. Nek kowe dituthuki bapak tenan aku. Alah kowe ki ra kompak. Ah guys to. Heeh anu to Truk aku ki nyentulane omongane bapak. Heeh, kowe ra wis janji karo aku to nek bapak ra ono kowe separuh aku separuh ha to. Dadi wis do dum-duman to. Sing gerang isih urip ki isih wis do dum-duman, heeh. Wo, Bagong ki tak dondomi cangkeme tenan ora. Aku ora omong apa-apa, Pak. Gaweane Bagong. Alah. Winginane ayo. Kowe memuji to Bratayuda ki Semar kok ora kesasaran panah ya ngono to. Badut. Ora nyono babar pisan. Ngurip-urip trumpringas. Ngurip-urip tunggak kemadoh bareng gedhe gateli dhewe. Ampun tindak ngene. Nggih kula sing diseneni. Semar, Wulandara. aku ora bakal kone Didi. Larak ngaten dados kula niku remen. Aku lunga iki mikarep Ajeng napa? niliki jahitan. Kalau kae mburi sing ngomong. Sing ngomong cintinge Bagong karo. Kowe iki pancen warak kowe, celeng kowe. Darane nang kene kok suarane ditirokke. Ndara Gatotkaca kok njahitke kathok ki sora ngendi? Wah, salah terus aku. Ampun kesah ngedet. Ampun te Sandara awi kundur teng Pringgondani, Den. Petro, Wanggone kowe ngomong, gak keplak kowe gong tenan. Petro,
Kowe iso meneng ra to, Wer? Aku ngerti kok nek iki kowe iki ngarep ngapusi aku to kowe. Pedro, Oh tenan. Lah kaya ora mengo tutuke kok ya ora mengo. Mon dawuh, Ndara. sing kudu tak takoni kowe. Nggih. Bratayuda iki sing nggo jalaran kowe ngerti apa? Nggih ngertos. Bumi Ngastina. Yen ana kemenangane Kurawa besok sapa sing dadi ratu? Mesine jane nggih Lesmana. Aning Lesmana wis mati niku. Paling ora nggih Durna. Malah tuwek ora. Durna wis tuwek kok dadi ratu ki arep ngopo? Lah witekno sapa nek Kurawa menang mongko Lesmana mati ki nek ora Durna sapa? Yen Pandhawa sing menang, sing ngukup kemenangane Pandhawa sapa? Lah mesine nggih para putra-putra. Kowe ngerti negara Ngalengka biyen? Ngertos. Negara Ngalengka biyen yasane sapa? Waduh. Ning niki kula lho niki enten beda penemu nggih mboten napa-napa ning kula. Ya. Negara Ngalengka riyen yasane Prabu Bermanaraja. Nalika babat alas jenenge Alas Keleleng didadekake negara jenengke negara Ngalengka. Terus tumurun Bermanaraja nurunke Prabu Gyanyakasipu, nurunke Kasipu Raja anak-anak Jambuwana, Jambuwana anak-anak Banjaranjali, Banjaranjali anak-anak Getas Banjaran, Getas Banjaran anak-anak Prabu Dewa Musara, Prabu Dewa Musara anak-anak Sumali, Sumali anak-anak Sukesi, Sukesi anak-anak Dasamuka. Kowe kok apal? Wong sandang pangane kok ya. Ngaten. Terus saiki negara Ngalengka biyen bedah ping pira? Ping pindho. Sing sepisan dibedah karo Kethek Putih, Begawan Sariman, Anoman. Kowe kelingan. Kelingan kula mbiyen tumut kok. Jaman Anoman biyen kowe Tumut. Jaman mbiyen kula tesih ngecer mingan. Teng pundi-pundi nderek arep ora tabuhan baku ning kula tetep nderek. Ramayana kula ya tumut, Paramayoga kula ya tumut. Sing mboten tumut kula niku mung wayang klithik. Niku mboten wonten petruke. Apa sebabe negara Ngalengka kae biyen ping diobong kethek siji wae kok bisa bedah? Nggih mawon Dasamuka ora yasa kok. Dasamuka dadi ratu Ngalengka mboten yasa. Niku mbiyen yasane mbah-mbahne. Dasamuka mung kari ngenggoni. Terus diobong kethek. Apese gampang ora yasa kok. Barang diobong kethek Dasamuka terus yasa dhewe bedah negara Lokapala entuk kukupan Gunung Manik Maninten. Dasamuka terus yasa dhewe gunung dikukup dipecah dadekke negara dhewe. Mula awet ya tekan seprene Dasamuka mati isih wonten. Yen ngono wong deduwe iku yen ora yasane dhewe ora awet. Kirangan Kowe kelingan negara Ndwarawati. nggih. Jaman diobong karo bapakmu, Wa Semar kae biyen. Wong nggih. Nika Semar nggih pun ati omong. Entene negara Ndwarawati diobong dening Semar jaman lakon Semar Kuning biyen. Negara Ndwarawati niku nggih dudu yasaning Prabu Kresna. Yasaning Ratu Buta Prabu Gujaksa. Wonten malih pemanggih yasaning Prabu Yudakala Kresna. Wonten malih sing dipemanggih sing lenggahi Prabu Narasingha. Niku kabeh bener. Bukune enten dhewe-dhewe. Niku Ndara Kresna mboten yasa mula terus diobong dening Semar niku. Bareng diobong Sang Nata Kresna yasa piyambak. Mila sepriki awet. Yen ngono upama Bratayuda iki menang, Pandhawa menang entuk kukupan negara Ngastina. Yen aku ora melu tumandang, upama aku ngukup negara Ngastina tak kira ora bakal awet kanggonan Gatotkaca. Kagyat risang kapirang rinangkul rinangkul kinempit kampit dosang reknaning bawana ampun ngrungokke gunemane wong edan Den. Petruk niku wong boten waras. Petruk kowe iki menungsa apa kewan? Malah omong ora-ora. Malah nritake sing ora-ora. Iki aja nganti tindak nendi-endi kok malah diweling Ndwarawati. Kok malah crita sing-sing. Apa diben diarani wong pinter ngono apa piye?
Ndaramu njer babak. Iki mengko nek ana apa-apa kowe dienggo ijol. Petruk kok nggo ijol Gatotkaca ki le bejone Petruk. Piyai kok dijoli kere. Sapa sing arep gelem, Pak? Aja padha ngewewi Gatotkaca. Semar, kowe mengestana Gatotkaca wae aja nggondheli kampuh tak trajangi dhewe wong-wong Ngastina. Piye tole? Wah, kelap-kelap tak kira lintang alian. Jebulana menungsa sing ngurup sak tebok dadane madangi ngendi-endi parat sapa? Raden Gatotkaca kowe sapa? Nalendra ing Sura Teleng Prabu Kismaka. Kekalangan Malaya ning sak dhuwuring pabaratan Tegal Kurusetra panjal maning bungsu. Ora bakal melu-melu perkara Bratayuda. Nanging ana ancasing gegayuhanku nggonku bakal ngupadi marang mungsuhku engko tak sirnakake. Sapa sing dadi mungsuhmu? Togo kandhake ento wong tuaku Prabu Setija mati sarta seda merga disedani dening mbahku dhewe sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna. Gatotkaca. Ngendi paraning Nata Ndrawati Prabu Kresna? Durung lega rasane ngatiku lamun durung gatheng sirahing Nata Ndrawati. Kelakon kecandak ora bakal tak gawe macak mesti bakal sirnake Prabu Kresna ing Ndrawati. Panusemaning jajaran Sukertaning Bawana. Rasani karo wong tuaku dhewe. Ora melek mripatmu kae wakku Ndrawati sing wajib ndak sembah. Sapa sing bakal wani ngrasani karo Ndrawati padha karo ngilani dadane Gatotkaca. Kelakon ketemu karo Ndrawati iso nyempal bau kiwa tengene Gatotkaca. Wah, sumbarmu parap. Yen ngono cetha, lamun kowe dadi pepalangku, ora minggat tinjung akhirat nyawamu. Wah! Dibatani Gatotkaca ora pecah siramu tak gurune. Apa mbok anggep wong loro saudon telu saurupan? Wong Arepati Basukarna, ayo aku sirnakno. Nesu tenan pisan, Gong. Sapa? Ndara Gatotkaca. Apa tumon ratu lho. Mungsuh karo Ndara Gatotkaca ki mung dipandeng raine. Iki ratune iki wis grip-grip-grip, raine pucet-pucet-pucet. Diwanek-wanekke ora minggat tinjung akhirat nyawamu. Iki tangane Ndara Gatotkaca ki ngene iki. Ujles. Glangsar. Pisan mingan, Gong. Ming pisan lho. Iki meng ngene iki lho, Gong. Iki dis. Iki ratune langsung gluduk. Wah, nesu tenan gawe wis ngababahi aji ning tangane wis murup kaya tembaga ngono kae. Nek ming menungsa disenggol mesti ajur tumpur tanpa dadi. Kowe ora weruh to, Gong mau? Iya. Ngono wong tak sekop ndase karemu. Jak omong wong tuwa kok minggat ora. Mbaya greneng-greneng kene to, Le. Aku jenuh karo kowe, Ndra. Jenuh-jenuh ora. Modar wis. Engko nek nesu tenan nek nganti kadenengan Ndara Sinuwun Ndrawati kowe kok ora arep wangsulan piye? Ah, wis terserah aku ora gagas. Delekke ya ora gelem kok. Ayo dioyak mbok menawa piye engko iso dindakke. Wah, wis kesel. Ayo to Gong iki kewajiban. Oh ya.
urip ning jagat kuwi paribasan ana wong nyebutake moksa keblari nanging lakon kaki maju ning rupa-rupa tegese ning alam boko yen tumindak ning jagat kita masasal kusur demen ngendak bulan jalma tumindak wantara bumi candala sesuk nggonmu nyaur nek panane kewuan kewuan nggonmu bakal nyaur kan mulu apa bakal nampa masiksan nang kota Kapura nanging yen nglakonamu ning jagat tansah kenamu suci payung budi rahayu Cepat cepat lakon aku bayu kawulung masampurna Amanarya lho wonten dawuh. Dangunipun barisan saking Garing Astina ingkang majenging wangsyah dalu sajakipun sampun saged ngendhih kridanipun wadyabala saking Negari utawi saking para Pandhawa. Nggih. Lah kok menika ketingal surak mawurahan manengker gumuruh sami geger nungsang puyang numbuk bentus dipun obrabek suwijinipun tiyang ing boten ketingal namung mobat mabit anggenipun ageng sanget menika menapa panjenengan boten prisa mangga latrimes padaken wonten nginggil menika putra ing pringgondani Gatotkaca ngamuk punggo ingkang putra ngamuk punggo wonten ing Ngantariksa nyamber ngiwa nyamber nengen mboten netangan sinten ingkang dipun samber satemah wadyabala pejah blasah kados babatan pacinggir waduh Gatotkaca mobat mabit gawe angin gedhe nganti kabeh obor sing digawa dening prajurit saka negara Ngastina mati kabeh peteng dedet apa rumangsamu mbok anggap awakmu ngawangga kalah napa piye Garukaca aku iso nyipta wujuding aji kala lupa ingkang wanciratri kaya dene wancirina ketok sak glebdaran mati kowe nalika semanten nginggah wonten ing Antariksa Kendel wonten ing Megamalang. Risang Gatotkaca ngawuningan ingkang awa ing ngawangga ngababaken aji wujuding aji kala lupa. Parandene datang mundur Sang Gatotkaca. Niup saking dirgantara Samulawasara dhateng keng awa ing ngawangga. Babal pusakaning Sang Narapati Basukarna lamun mangsa medal saking gedhewane nenggi pusaka Kyai Naraca Bala nganti kaya udan jemparing telenging Tegal Puru Kaseta kajibaning Sang Gatotkaca Kendel madyaning Megamalang Triwikrama Sang Gatotkaca satemah babal kaya ana Gatotkaca 1000 cacah
kula ngedalaken Kyai Naracabala. Wiwit kula matek aji, kala lupa satemah pabaratan Padang Jinglang. Gatotkaca saged kula wuningani lajeng kula udani Kyai Naracabala. Udan panahing antariksa Gatotkaca kacibuan. Lah kok elokipun wonten wujud Gatotkaca 1000 cacahipun ngantos ngantariksa menika kebak Gatotkaca. Belajan tukang sulap tenan. Anak-anak Pandhawa menika pancen digdaya sedaya. Mila sampun ngantos dipun remehaken. Wah, kula mlajar ngalen dipun samber. Kula majar ngidul dipun samber, kula mlajar dipun samber. Ngantos meh kemawon kula menika mboten saged endo. Menawi kenging tentu kula sampun pejah paman. Lah menika. Janjanipun panjenengan menika kula caosi prisa. Gatotkaca menika wonten pengapesanipun. Menapa? Lho, pusaka panjenengan Kyai Kunto menika dipun dalaken lajeng dipun tamakaken dhateng pun Gatotkaca. Paman, Kyai Kunto menika mangke badhe kinarya pusaka nggih kula badhe abenajeng lan kadang kula Janaka menika dereng wancinipun. Alah, benjang menika pados pusaka malih mboten napa-napa. Sakmenika dipun ginakaken. Panjenengan tartemtu nggih mboten badhe mangkenipun menawi ngantos kalah kaliyan pun Gatotkaca menika mangke bebarang wirang lho nggih. Bebarang wirang saestu. Ing atas Sinarpati Basukarna Senopati pengpengan lah kok namung kawon kaliyan Gatotkaca margi panjenengan ngeman dhateng pusaka panjenengan. Mangke menawi sampun tumapak perang antawisipun Paduka kaliyan pun Raden Janaka mangke saged ginakaken pusana sanesipun nanging ingkang sae pusaka Kyai Kunto menika dipun tamakaken sakmenika. Wah, napa kedah mekaten? Kula kinten mekaten. Kula kantun derek. Nanging kula badhe nitih kreta margi kula menawi majar kalah cepet kaliyan pajaripun Gatotkaca. Oh nggih, monggo. Kreta Kyai bandhangen bareng kula titi. Gatotkaca, kowe aja pamer kowe. Nadyan jagat wis peteng. Tak enteni kilating tatit sak glebyaran aku weruh karo kowe, mati kowe. kawuh sing mapan wonten ing peperangan. Nono Gandha Kacapa Brisukang Munggal Kawi. Ing musma taun-taun mapan wonten ing swarga pengerantunan. Tansah anengga dhateng jidaring pasti nenggih. Raden Kala Bendana ingkang sampun abadan sukma. Nedeng sare madyaning swarga pengerantunan. Dadak sakoleng mangke tumruning Sang Hyang Kanikursi ya Sang Hyang Narada. Akarya kaget kadrokasan Sang Kala Bendana amapak rawipun Jawata ing sidik pangudal-udal.
kencang waru doyong pak pong bu bolong kali jete sapa sing gawe. Alah dalah. Ger kala bendana. Apa kek? Aku kacurake pangabektiku kadur ya kek. Ya ulun tampa pangestu ulun wae tampan lono ya. Heeh. Kala bendana apa kek? Kowe tak takoni ya. Apa sebabe kowe wis temeka pati, kowe wis bebadan kumara. Cinadang swarga, lah kok trima klikaran ana ing swarga pangrantunan. Sira ditimbali ana ing swarga Nurkastuba kok ora gelem kuwi sebabe apa? Wegu nek aku matur kleru. Wis ora gage, kowe matur ora bakal kleru. Aku ki gedhe anakku Gatut. Saking tresnaku munggahku menyakayangan aku gedhe anakku lanang Gatut, kek. Lho kok sik? Menungsa kuwi yen wis mati duwe jejiban dhewe-dhewe, wis duwe bagian. Gatotkaca yen wis pinesti mati ya bakal mati. Ning patine Gatut mengko yen aku ora segawa mesti aku kleru. Lho, klerune merga dewa wis mutusake yen Gatotkaca kuwi duwe utang karo aku. Mongko aku sing mutangke, mengko aku kleru. Aku dipaceni anakku Gatotkaca kuwi aku ora gelo kok, kek. Wong kuwi anakku sing tak tresnani. Aku cilik diseneni, gedene dipolo, gedhe-gedhene dipateni. Sing pateni anakku lanang aku ora serik, aku ora gelo. Mula aku trima klikaran nyonya kene gedeni anakku lanang Gatotkaca. Aku wegah munggah swarga yen ora bareng anakku Gatut. Mengko yen munggahe ora bareng karo aku, mengko ndak anakku didukani karo dewa. Wong Gatotkaca sing pateni aku. Pamrihku aku njalukke ngapura Gatut, dadi yen diluputke aja anakku Gatut ben aku wae, kek. Ladalah. Wah, buta dapure kaya kalkun kowe kok apike atine kaya ngono. Kala bendana, kowe tak critani ya. Unine buku Jitapsara. Bratayuda kuwi wiwitan nalika taun Leng Welut lumebeng Bantala. Ngerti kowe? Heeh. Terus saiki sak perangan wae patine Begawan Bisma kae durung klebu Bratayuda. Lho. Durung. Begawan Bisma kuwi mati durung Bratayuda merga mandi sumpahe Begawan Bisma. Begawan Bisma nate sumpah karo Duryudana nek negara Ngastina ora keduga maringake marang Pandhawa nganti dadi Bratayuda aku aja meruhi Bratayuda, mula mandi sumpahe. Oh, ngono. Heeh. Begawan Bisma wis mati. Wis. Nalika Begawan Bisma kuwi mati, pacak tanggal 1 Sura kuwi kawiwitan Bratayuda, tanggal 3 Sura kuwi nganti entek senopatine Ngastina. Nah, saweneh patine anakmu Angkawijaya kuwi wis kapacak ana Jitapsara. Dinane patine Angkawijaya kuwi anggara kasih sasi Sapar tanggale 20. Mudeng kowe. Heeh. Saiki sasine apa? Iki tanggal pira? Iki tanggal 3, kek. Tanggal 3. Iya. Sasine Syawal. Saiki jam pira? Saiki jam 2 kurang. Mengko jam 2 kliwat kuwi pinesti Gatotkaca kudu tekan ning pati kala bendana. Gagatri sang kapirangu. Nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya kitu kang walang ati. Ya aku kudu piye, kek? Kowe maranana Gatotkaca, pethuken patine Gatotkaca ning ras pantes kowe malesa.
Aku males piye, Kek? Aku wegah, aku ora arep males, Kek. Nadyan kowe ora males, nadyan kowe ora Brandayuda nanging kowe mung dumuk lan kuwi dadi lantaraning patine Gatotkaca kuwi wis sah. Gatotkaca wis ora duwe utang. Apa kowe seneng yen anakmu mati mongko isih duwe utang? Ya ora. Ha iya. Narpati ngawangga ngliga Kyai Kunto mongko Gatotkaca bingung gone bakal ndelik. Mula yen mengko Kunto wis lepas saka langkape, Kunto sauten unggahna terna menyang anakmu Gatotkaca. Beku sing mateni anakku aku, Kek. Kodating Jawata kudu ngono yen kowe ora nglakoni malah kowe bakal kesiku kala Bendana. Alah, aku janji kaya ngene lha aku sing kudu tak sayang. Li cah bagus. Ayo li bareng karo Pak Likmu munggah ning Kayang Gatut. Gatut. Oh. Angentosi carating tandhit nenggih Sang Narpati Basukarna. Nalika semanten itih kreta Kyai Bandang Angin dupi wonten gebyaring tatit sakleraman Mas paosaken ing inggil prawaca wujuding risang Gatotkaca. Kyai Kunto dewasa lumepas saking langkape kebat kaya kilat kesih pindha tatit. Oh, mati wae. Cocok apa Kanjeng Dewa. Narpati Basukarna wis keculke panah-panahe wis tak gawa. Tut. Ger. Li. Kene aku sing teko aja kaget ya, Tut. Ayo bareng karo aku, Le. Oh. Ingkang lenggah madyaning Mega Malang. Lamat-lamat kumuwung katon tejane. Nenggih ingkang sisingidan madyaning Mega Malang. Raja putraing Pringgandani Raden Gatotkaca. Ingkang dedel ngawiyat aling-aling mendung ngoncati Narpati Basukarna ingkang ngliga Kyai Kunto. Dadak sakuling mangke ingkang miyak kang mendung temah melok datanpa aling-aling nenggih risang kala Bendana nyaketi ungganing Sang Gatotkaca. Dupi midhangan sabdanipun ingkang eyang anjelih karuna Sang Gatotkaca. Li aku sing teka kowe aja delik Gatut. Ger Cuk, kowe tak enteni suwe lho, Cuk. Aku sing metukke karo kowe, Cuk. Paman kala Bendana. Oh. Cuk. Paman kala Bendana.
Iya, Lik. Aku sing teko, Nak. Apa Paman? Teko arep males aku. Ora, Gen. Kowe anakku, aku wong tuamu. Kowe mutangke aku apa aku arep bales? Apa aku arep nagih? Ora pisan-pisan, Gen. Aku mau dayawan dewa. Dewane kandha karo aku. Nek kowe mengko ditimbali munggah marang tempat suci karo Hyang Marbudengrat, aku kon mapak kowe, aku kon mencuk kowe, Cung. Yen ngono, sing jalari aku mati Paman Kala Bendana. Nek pancene ora ya, Gen. Ning karepe dewa kon ngono. Yen lahir batin aku ora, Cung, ora ketang sak gebyane cacit. Yen aku ora nranani jare kowe malah duwe utang karo aku. Jur jalarane kurang suci patimu, Lik. Paman Kala Bendana. Iye. Sing arep nggo mateni aku apa? Aku gawa jemari ke Narpati Ngawangga. Gawa apa? Gawa jemari ke Narpati Ngawangga. Jenenge apa? Jarine dewa jenenge Kuntawijaya Danu. Mati tenan. Paman Kala Bendana. Apa, Cung? Kacun, kowe aja nangis ya, Le. Aku ora apa-apa, aku mung saderma. Aku mung saderma karo dewa ya, Lik. Aku mung dikon karo dewa, aku ora apa-apa, Gen. Cetha yen Paman dadi lantaran aku mati. Sepira luputku sing gedhe pangapuramu ya, Cung. Paman, Apa? yen pancen kudu ngono, aku gelem mati. Ning aku wis kebacut muni. Piye? Aku gelem mati nanging kudu sampyuk karo Narpati Ngawangga. Lah terus piye? Kuntawijaya Danu gawanen mrene. Tancepna ning puserku kene. Sawise mbok tancepake puserku aku gendongen. Aku ncalno supaya bisa nibani Narpati Ngawangga. Matiku ben sampyuh karo Narpati Ngawangga. Nek kowe aja ngluputke aku ya, Cung. Aku ora apa-apa, Cung. Ora, Paman. Aku ora bakal ngluputke karo kowe. Kowe aja nyalahke aku. Kowe aja nglerokke aku ya, Cung. Kowe aja iki gila pusakane. Kene. Tancepno ning puserku kene. Tancepno ning puserku kene. Piye, Lik? Aku ora mencolo kok nancepke. Aku ora mencolo, Cut. Kowe anakku. Aja ya, Lik, aku ora bakal
kecedhaken leh kudu duduhke tanganku mbok geret. Gayun. Gayun aku njaluk ngapura ya Li. Paman kala Bendana. Apa Ger? Yen aku wis mati. Yen aku wis mati tenan. Wangsiten paman. Iya. Suwuna ngapura karo Kyayine Jodipati. Wis ngukir jiwa ragaku. Karo ibuku aku njalukna ngapura kae sing gembol aku paman. Iya Ger. Iya Tun, aku njaluk ngapura ya Li. Wis kaki. Aku gendongen. Uncalno dimeni bani kretane Narpati Ngawangga. Aku pengen mati sampyuh karo Narpati Ngawangga. Ayo Ger, aku njaluk ngapura ya Li. Ayo. Piye ta Cung? Suram Diwangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem ranyo maratani ing drebabah sak luhuring kreta Narpati Ngawangga sigara mulat raja putra pringgondani kumleyang saking gegana. Sigra tinggal gelanggang. Sangarya Gatotkaca ndawahi kreta-kreta remuk-rempu kuda pejah. Ujaring para pawarta dangu-dangu saya padhang. Brang wetan sumamburat temah kawanguran Sang Gatotkaca geger para Pandhawa. Wah, Gatot. Wah, Gatot. Kowe mati le. Wis dikandhani aja metu-metu. Wantenono bapak le. Aku ya mati wae. Werkudara. Kresna kanggo piye? Ora perlu mbok tangisi. Wah. Gatot nek ora gelem urip. Aku sisan patenono Kresna. Kok sik to? Sawangen dhisik anakmu kuwi. Sawang piye? Anakmu kuwi sawangen, tatune nggo napa? Wah. Kaya wutuh ora eneng tatune apa-apa. Kuwi tatune nggon puser.
kena Kunto Wijaya Danu. Nanging anakmu isih ngreng. Mara Gage rungokno. Wah. Rungokno. Wah, Gatot tangi le, tangi. Tangiyo le, tangiyo. Wah, Werkudara, apa? tatune Kyai Kunto sing cedhak puser kuwi. Mara Gage, saiki anakmu awat-awatono. Wis mbok glethake kanthi becik kaya ngono saiki coba. Puser kang tatu kuwi gagana. Pusere kuwi isine apa? Wah, yo kene dadak kaya ngono. Wis to. Gage. Pusakamu Kyai Pancanaka kuwi lebokno ning pusere anakmu lanang kuwi. Oh. Sigra Sang Bratasena. Ya Sang Werkudara manjingaken kuku Pancanaka mring pusering Sang Tetuka. Kaya limpating Nalindra Ndrawati. Lamun ingkang gereng yekti Aji Brajamusti. Kacarita sirnaning Aji Brajamusti kedah dipun sirnakaken dening Raden Bratasena. Wusnya ginagohan punang puser. Sirna swanten sareng lan sirnaning Aji Brajamusti. Werkudara. Wah, bareng tak gogoi ilang suarane gereng mau. Werkudara, kowe tak kandhani. Sing sakbenere sedulurmu Ipe Pringgondani klebu kulawarga Gatotkaca, Arimba Arimbi Brajadenta Brajamusti, kala Bendana kuwi bocah Pandhawa. Pandhawa cacahe 5 wadone 1, mula jenenge Pandhawa madhangake. 1 Prabu Arimba, 2 Arimbi, 3 Brajadenta, 4 Brajamusti, 5 kala Bendana. Bareng anakmu dadi ratu, kudune Brajadenta sing dadi patih, nanging padha mati sampyuh. Manjing ana anakmu banjur dadi aji-aji. Dene sirnaning Aji Brajamusti kudu saka turasing Prabu Pandhu. Sabab aji-aji mau kagunganing Prabu Pandhu ingkang kaparingake marang Prabu Trembaka duking muni. Wah, yen ngono sing nyampurnake anakku kuwi malah aku. Lho, dudu kowe Dimas. Mong aji mau aja nganti ngrendheti lakune anakmu Werkudara. Wah, Kresna kakangku. Sing jalari patine Gatot. Karna kakangku. Ora jenak aku mapan ning Tegal Guru. Yen ora gecek sirahe Karna kakangku. Werkudara. Durung titi wancine, tak gelak wancine. Tak kandhani. Lelakone alam kadang kuwi sedilo. Lelakone wong urip ning jagat kuwi paribasan ana wong nyebutake mung sak keblari atin. Nanging lelakon sak nyatane kuwi dumadi ana ing loka boko, tegese ana ing alam boko kono. Yen tumindakmu ning jagat kuwi tansah sasar susur demen ngendak gunane jalma, tumindakmu antara budimu Candala, sesuk nggonmu nyaur ning kanane kewuan tak kandhani. Kewuan ngono bakal nyaur. Kan wurung apa bakal nampa kasiksan ing Pangapura.
nanging yen kelakuanmu ning jagat tansah temen ati suci pepayung budi rahayu. Yen pancen lakon aku gayu kawruh kasampurnan kawruh manunggal bakal tak enteng aku patiku Purna Mama.